Samudra rom yo Samudra rom yo slow eceng pidal gumurung tambur beri suara dipoler ombake samudra rom la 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 Kudo Prasetyo yo Pak Mudi titik-titik hitam warnanya titik-titik hitam warnanya pohon randu bergoyang-goyang
gadis cantik siapa namanya, hatiku rindu terbayang-bayang. Ijo-ijo aja diudu, ijo-ijo aja diudu, wong sing abang kurang-kurang, ijo aja dirusui, wong sing lekat ora kurang-kurang. Ijo godhonge karo, ijo godhonge karo, kuning-kuning kambile gading, ora nyono aku ora ngira, jebul kowe ana sing nyanding. Oh iya Kalau ada sumur di ladang, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, pasti kita berjumpa lagi. Ireng-ireng montore kanjeng, ireng-ireng montore kanjeng, kabare kita semerane, yen seneng aja pemandang, golek ana ngendi omahe. kapan gonmu rasulan, kapan gonmu rasulan, melepite jaluk gulune, kapan bisa keturutan, bojo loro padha akure. Enak sing dadi manten, Enak manten, paling penak sing dadi manten. regane napa Ucapan Pak? doa ora leren-leren, Ya diturune kewengen, muga-muga kaken-kaken ninen-ninen. yo Yo. Eling karo kancane, eling karo musuhe, aja nganti padha lena. nalika ing wayah sore, kawan-kawan mung katon esembe, amung tansah gawe awe angleledho mung ngatoni wae. Sliramu wis ora ono, aduh wong ayu ketega ninggal lunga. Mbok eling biyen prasetyo sinesenan ilining kali oyo. Sabar
Udah Prastio. Yo, os. Ngono ro. Nalika ing wayah sore gawang-gawang mung katon eseme amung tansah gawe awe pangleledho mung ngatoni wae. Seleramu mas ora ono Jowo bagus tekan aku nunggu pengarep terkamu komrisi banyu kali anak bayi kekasih api ning pinggire kali oyo Jawa ayu awakku ndedonga muga-muga enggal dali tak eteni ning pinggiring kali. Galor kidul kawanane kedul ngenteni sliramu ya yo ya yo eling-eling jamane semono umus dungkap pitung ketiga senadyan to kaya ngapa manungsa mung bisa rekolan joko Gusti Kang paring iki tan pasti kita sak derma nglampahi
Gawang-gawang esemu ayu gawe sedih yang hatiku. Kudu Prasetyo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ya yo. Yo ya yo. Saben-saben mong tansah Sangang sasi kelingan 10 dino Wos prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya apa manungsa mung bisa ngrekon lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita sadremo nglampahi prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih Ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih Ya tumandang prajurit
Iya. Ayo. grojogan nadyan amung sak tlerapan nyatane gawe bingung ora karuan. Aduh mas iki kepripun sing ampun ke sampun sanese kathah sing buruk. Aduh dek karepku ngono sampeyan aja maido aja maido. Aduh mas mbok ampun ngamur laku ngalor kok dadi ngidul saya suwe lah kok saya Si ancur lewat sikini terlanjur jadi begini piye maneh gimana lagi. Udo Prasetyo ya ha ha ya ha ya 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 kersane namung guyonan jebule malah dadi tenanan.
itu ojo mah itu Aduh mas, mbok ampun ngawur Aku ngalor kok tadi gitu Saya suwe lah kok saya ngelentor Si ancur lewat si kini terlanjur jadi begini piye maneh gimana lagi ayo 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 yuk ayo yuk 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 toto Oi, jos Oi, Bali ya lo yo so os he ya mas ya oh ya solo la lo la ya ya pos oi ya pos sos sakit bah
Yes. Iya. Kudo Prasetyo. Soe. Ya. Matur sembah nuwun. Om Mandi, ya ngono kuwi. Bagi-bagi rezeki Om Mandi. Sanes gedruk. Kenapa Pak? Buto. Rekata ya. Butane wis metu. Minggir awas pliket. Ojo nganti podo gek nyebar saweran. Ya. Kan dirasa kebahagiaan
Dayat Ngelaras Wiromo Katresna akan ketara kemesraan hanya kita yang rasa Maning kembang ati Rina Satya Dewa Dewi Betari kekaki Semoga tak terganti Wah mending Yo Yeah. Yo apa itu ciling? Itu ciling Rob. Randy Kreptop Junior. Selengnya metu tengah wengi iki ditongseng wae piye Mas? Tongseng jeleng, tongseng jeleng. Dagingnya urung atos iki. Nek sak rendi ngono mareki wong sak keropak. Oh, kayak semene celengnya mendah. Keceleng samono kuwi ndah. Anune. Dah mboke. Awas ya. Kula nyuwun keplakipun. Ya. Celeng kemasan saset. Ana ronda manggon karep omahku Yen roh aku ceweke goyah-goyo aku ra ngerti apa karepe carane mlaku saya gawe-gawe sikatnya Kira-kira umure 57. Wis meh padha karo yuswane ibu. Apa karepe aku ra ngerti. Saben sore aku dikirimi roti. Mas Diko Kakak Bayan Ibu perasa kabeh saben teko rotine dibaleke. Ayo Mas Diko kaya biasane. Tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Yo guyu nduk. Jaran Jarane jaran peci jaranan jaranan jarane jaran peci sing numpak ndropei sing ireng para mantri cek nong jarane turun loro ketepuk krincing prok ketepuk kecet jaranan jarane jaran teci jaranan jaranan jarane jaran teci Turun
engko 2000. Ya. Ayo Ra. Sikat Pak Mudi ya. Selenge miluk-miluk ya. Kayak cilianmu biyen. Masya Allah. Cilikane Vio Apa Wahyu? Kanca domrene yo iki lho jarana Jawa sigrek jogetake tansah nuju prana ora ketinggalan uga kreasine kuda prasetya nyata pancen Yuk. Langsung ke Sandung Asmara, Mas. Malah juga Dapit. Iki yo. So. Udah Prastia lho. Pratama Audio Sound System. Arta Nada Lekte. Ini dari masuk Sok. saka sing lahiran 2001, Oh iya. 2002, 2003. Wes suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa Yo. turutan sah klisian arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara Persiapan joget. Rasane wis ora krasan. Atiku kudu kepengen dolan. Yuk. Kepengin ketemu karo sira. Yo, Mas Sito. Mas Wahyu. Mas Wandi, Mas Jiko, Wahyu. Ati dadi lagu. Yoi. Mosok mojange ora nyawer ta iki? Aja Isi mau. cecak karo Wahyu lho pen Yo. hati-hati pen. Ki ora. Mojanges Mojange iki lho. mosok kalah karo Wahyu. Kandanane angel. Padahal burungane si toke lho, Wong. Diragongna tas tenan, Ron. Apa iki? Ayo yo. Sikat Kembang mladi tuwa ning Ayo wong. gunung lawu. Ati ayem yen lagi nyawa sepuh. Kaya ngebut rasane atiku bisa katamu lengket cicir sliraku. yo kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati yo Kuda Prasetyo. Piye hasil pora? Kae sito kae hasile. iki lagi wasita urung wasiran Keluarga dari Sumatera mana ini? Asoy. yuk Bung. Kita mania. Kita mania. orang danga irot Ora jojo.
wis suwe pendem rasa jroning dada nanging aku harap sambat karo sapa durung tansah glisian arep mangan radoyan kok koyo ngene rasane lagi kesandung aswara wong enseng ono opah rasane wis ora krasan karep atiku ayo Pak Putri kepengin dolan mung pengen ketemu WNC Studio barang sliramu wong ayu senadyan mung sejelo ati dadi lega Diko Wahyudi asai cancel Wahyudi ya hadir Mas Latino sikatnya kembang mlati tuwuh neng gunung lawu ati ayem yen lagi nyawang semu kaya ngapa bungah rasa dekatiku bisa ketemu lungguh cecer sliramu ya kok kowe sing ono sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati kembang melati tuwa ing gunung lawu matur nuwun Pak Wasiran sae roh hati ayem yen lagi jawa semu kaya apa Bu Wasiran hatiku bisa katamu lengko cecer sliramu ya mung kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tulus sing ati tresnaku iki tuwuh tulus sing ati yo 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 iki mau kon marah yo tak sambat ya mau tak sambat ya mau Eh. Dah. Oke, masih bersama Kudo Prasetyonya Indonesia. Hoe Pak Wasiran Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana terlebda ing karya kepranan solah bahwa moho yata lan
wasise wicakara wiraga sarta wirangama kang suletyo srone ngapaten tumbuh rasa tresna kang saya ngrembaka rino kelawan mati rasa muta ante wong ayu ta empe sik rada menges aku kademen iki mau malah oke saka sarapene dramo yen raselanga sajroning pangaten tomo ra lopot pangrangang etaku ana tresno sajroning atimu bergoyang bersama kuda prasetyonya dusun Propagiri Panggung. Oke. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya sona bawane nyotolan beb wasise wicara sayangku jangis wiraga sarta wirama nyata tetara ditekan sumetyo tresna kang saya ngrembaka rino kelawan wengi tresna muta ati-ati wong ayu ta empe ayo Mas Wandi arep kok lanjut ora? Aduh jen. Saka sarating netramu yen rase elak sajroning batin momo ra luput pangrangang tangaku ana tresna sajroning atimu. Oke, terima kasih. Yo, masih bersama Kuda Prasetyo Indonesia. Wes matur nuwun.